Negerine dhewe. Kurang banyak ini. Minta Mama De selamat. Yuk, yuk, yuk.
langsung. Harus sabar. Lewong requestipun Mas Didik ngono lho. Kok terus Iko Ja sing tinggo tameng lho. Iko Ja we rung ngersake lagu kok. Lah oh badhe bawa gak iso gedrok gak iso dibawani. Bar bawa mah. Anana patayan. Diwakili pacare ayo. Mas, nggak ada HE. Kan guju ae. Sabda pandit ratu, wis siramu kasih
dijak Didik ya pinter-pinter kabeh. Niki Pak Desari. Heeh. Terus Mas. Iki Sapa, Bapak Dik? Bagas. Pak Bapak Pak Bagas. Bagas. Bapak Bagas. Bagas waras mugi-mugi berkah sehat Amin. Pak Dik. Heeh. Rezekinipun lancar. Amin. Anggenipun satean laris. Amin. Cabange teng pundi-pundi. Amin. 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 Catetan sajroning ati kacang luntur saya merati. Pak Bagas aku kowe dadi garwa marga lerene krupuk asmara. Ya ayam ya bos ayam. Mas Didik. Goyangin dong. Ya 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 Yo mudah-mudahan dibaca manunggal maju. Mas Didi. Aku kelingan. Bubuk kae biyen tau leren yen cedak kebak tulisan warna abang biyen tanda kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae pancen kebak crita tanpa koso bot apote kepaman asmara Kupuk kae manwati wiwit winyen tumeka saiki. Kupuk kae kebak crita wayah wengi nganti dadat rina. Lagune nambah malih mboten Pak Bagas? Tambah lintang asmara. cocok Yo nih. mbayar no. Ora rugi le TikTokan. Yo kena. Mendi aku Ada TikTok aku lagi. berteman ning TikTok kok yo. Aku bestie yo. Kudune ditanjake kan ya. Mendino aku disawer. Follower. Cepetan sajroning ati tatan luntur saya merati. Aku kowe dadi garwa lintang asmara marga lerene krupuk asmara. Langsung lintang asmara menika panyuwunanipun. Giliran buat yang lainnya. Asik. Panca manunggal. Joker udah masuk ya.
Nadyan aku bocah gunung dongkang ngetun nongku ora susah kadenganku bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu raorane yen bakal kelakon perpisahan karo aku ojo nganti gawe Yuk. Eloke ngene iki lho, Dik, Dik. wayahe digendong kudune. Lah, Kek mriki nggih. meleh, Pak. Wayahe digendong kek mriki meleh. Lah kok nyalah jenengan sukake ibuke digendong dijak mriki meleh. Oh. Lah wau tesih kok. Ya ampun sih anak men. Oh, mengko isih ana neh ya. Kok Bisa aku isin-isin lho. sar-saran. Pemanasan sing. Oh, pemanasan. Nggih. Ketau pun panas ya, Mas. Aku Saja. wis umup aku. Awake dhewe iki ya diudani bareng awake. Nggih, alhamdulillah. Berkah nggih Mas iki Nggih, nggih. leres sanget. Acaranipun menika sponsoripun nggih kathah. Lah, Menika, nggih. Clearview Harbor. Wah, niki Clear. PT napa Pak Deni? Saking Australia. Oh, saking Nggih. Australia. Nek Haji Taam Semper saking Singapura. Amerika. Amerika. Nggih, manawi Mujiono family saking Ini gini. oh, Australia ugi, alhamdulillah. Palem oh Bengkulu saking pundi nggih? Cilacap. Oh nggih, lajeng Apa meneh? wonten malih menika. Heeh. Pak Den jenengan nutupi Gibran family. Pak Wakil Presiden Wah. Mas. Ya Allah, Wih. alhamdulillah. Mana Mas Gibran. Nggih. Oh ya Allah piyayine gowedi. Alah. Jumbuh lho Mas, ya Allah. Alhamdulillah sampun nyengkuyung acara dinten menika Nggih. dari Australia, Amerika, Singapura mugi-mugi berkah paseduluranipun menika remaket nggih Nggih, Mas. leres sanget Mbak Tiap Teki. tahun saged ngempalaken anggota-anggotanipun lajeng awake dhewe ditimbali terus. Lah ngono ta? Setahun iki kesuwen Oh Panjang kesuwen ya? Manunggal. Oh kesuwen. Loh, Seminggu pisan. sulan pisan nggih. Oh nggih, sebulan. Iku rutinane. Alhamdulillah, Nggih. nggih. Rutinane makin nek menten event makin jenengan dipun kabari. Amin. Lah nggih. Nggih kados biasane Mas Didik langsung nyenggol. Siap. Kakang. Nggih. Sendika dawuh. Monggo Mas iki. Jenengan Oh, mawon. kula? Nggih woni sing ngersake nggih Mbah Met. Apa kowe ra kelingan Suwanipun campur sari karaton. Bu.
wonten Depok niki nggih, Mbak nggih. Pimpinane. Nggih. Nanti pun pangarsan kalian Mas Denggung atau Mas Darsono. Kalian satu wiji. Sekarang cerah foto. Ji matur sembah Matur nuwun nuwun, Pak Desa. jenteki minangka pamuritan saking Mbah Met utawi ramanipun Mas Didi. Pak De, monggo mriki Pak De. Campur sari karaton
mboten mriki jenengan diaturi mriki. Oh nggih. Monggo. Ayo Mas, Nggih, kali monggo, jenengan kula dikancani. Nggih. Iki lho ceblok. Monggo. Ora atos yo, Mbak. Iki teng pun nggih kula Pak Dene sing oh nggih. Mong milih sing Milih pundi Pak Deru siang, niku. Pak Deru. Pak monggo salaman riyen, Pak. Mendah boyo yen to sira urip lan antika mesti bakal mulya. Anjir lahir putri Sulistya terus bisa nyuwara ndika kanggo esrana. Nggih matur sembah nuwun Pak De. Ampun Mbak De, Pak. Kamas kang bratine sakit uri lestarine ame piratine tan ono ingkang nyaruwe yo mong akibate aku mung bayangke remuk ing atiku iki yen pancen ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi cah telu tak ganti dikopo kemati. Niki lagune malih napa mboten Pak De? Sampun lanjut napa mboten? Pripun? Lanjut Oh, turune, Mbak. nggih, siap. Mendah boyo yen to